ning pinggiring bengawan tansah setya ngenteni sliramu eling-eling jamane semono wis tungkap telong ketiga ning pinggiring bengawan saben-saben mung tansah kelingan wis prasetya ing janji kang suci ing lair taru sing ati senadyan kaya apa manungsa mung bisa ngrekot lan jangka Gusti kang paring iti lan pesti kita sak dharma nglampahi ning pinggiring bengawan wayah sore mung tansah kelingan gawang-gawang esemu cahayu gawe kangen ning atiku alhamdulillah ya ini sapa gayamu kowe iku macak apa kowe iku lho aku tangi turu terus nyaut nganggur iki wong alhamdulillah ya Mas ya alhamdulillah terus kowe ambune sing gosong apa iki laron alah digodhog ya enak ya wong kok senengamu kok iso neko-neko ae alhamdulillah ngene lho Mas ono apa arah ketang piye awak dhewe ijeh ditunggoni karo dulur-dulur mriki erem lha napa wong iki do nunggoni kowe nyatane metu dagelan nyatane jek sakmene akiye isih akeh Mas nunggoni kowe karo aku lha apa untere do wegah muleh ngomong amat wegah muleh napa lha iki jegrimes lah iya nek tak pikir-pikir ya Mbah Urip pinter kok ya adek pinter wayah tamu teko biu terus ora leh terang udan terus gendho tengok-tengok ning kene ben ngancani ketuprake ngantek esuk nek cara kowe ngene iki lho Mas nek udan-udan ngene iki penake lah apa ya enake ya nek udan-udan ngene iki lho enake lah apa ngombe kopi ngombe kopi karo ndelok toprak alah rasane terus piye nek ndelok ketoprake ngono ora apa-apa terus lah nek ngombe kopi nek usum udan ngene iki ketrocoan banyu udan ndak enak rasane piye wedange lho ngombe kopi karo ndelok toprak lah ndera kudanan wong grimis ngene lho grimis yo ngaop ah oleh ngaop ning ndi ning andeng teropan nek iso andeng teropan nek jek kebocoran lho ya bomah. Omah ning ndi? Omah Mbah Urip ra iso. Ning jero omah? Iya. Delalah ning jero omah nek ijek kebocoran. Ya ning kamar ah. Ono ngombe kopi ning kamar iku. Lah salah kebocoran ndak lo ning jero kamar gak kebocoran. Lah nek mlebu ning kamar ijek kebocoran. Apa lah apa kowe? Ya ning ngisor meja. Ning ngisor meja? Ngombe kopi nek kaya delik-delikan ngene. Lah ndelalah ning ngisor meja nek ijek kebocoran. Saiki aku oleh ngombe kopi apa ora? Lho karek kowe lho aku kondo. Kalau ngombe kopi mbok gudak kaya maling pitik ameh kecekel ae. Lah iya ngombe kopi nek kebocoran enak. Lho ndelalah mbok go ngisor meja. Nek ijek kebocoran apa ning ndi kowe? Munggah kowe lah ya rekoso. Lah nek rekoso lah apa? Saiki penake udan-udan ini lah apa? Ngombe kopi ya? Ngombe kopi. Lah nek iku kebocoran. Lho kebocoran yo go ngaop. Ngaop ndi? Ning jero omah. Ning jero omah delalah kebocoran. Yo langsung digawa metu ning latar. Lho. Dak kodanan. Tapi kan ora kebocoran. Apa kowe?
Lho, udanan tapi kan ora kebocoran. Saiki piye saiki gobloke. Aku mang atok tak kek ning andeng kandang ora kebocoran nek kuyoan wedhus ya. Ngomong ngamu. Lah kaya udan turune dienak-enakno. Manggonem iku mang ning ndi golekmu kok angel men. Ingguri pojokan kono. Ning ndi? Omah iki ngisore neh. Heeh. Nang kono Gini yo. Donor darah aku. Adek donor darah lha apa? Cuwokati jengklong bre ra umum. Niku cokote nyamuk ngono lho, donor darah untung pucet kono. Nyuwamuk tak coweblek malah dede wong. Adek dede lha apa? Enggak kena, enggak kenang. Iku nyamuk ta apa iku? Gua wakno nyilah harite anu. Kang sapa Jono? Sapa? Iku ngisor sapa Kang Jono apa sapa? Jono. Ware tak yakin nyokot kaya ngono, tak buacok malah kleru sikilku dhewe sing kepathoke. Wong kok mulane iku manggon sing pernah ngono go. Penak piye manggon kono? Enak ta. Lah apa dek penak iku? Awar ledek-ledek do pipis kok. Kowe manggonem jebol ning pinggir ledek dong ya? Lah aku pas lawangan iki kowe kamar mandi. Ya Allah Gusti lah. Kamar mandi kono tek lawange mok mili blok kok inuke ra umum. Kang loro ngenge loro ya. Ngemangan kok. Mangan aku mangebar mangan soto. Mangan apa? Soto. Soto kok soto untung ngono. Mangan soto. Nang kono aku. Wah, karo manggonen untuk panggonan sing kepenak. Ya penak ya sobek, Ndon. Lah dek sobek. Penake iku. Anyep. Dinggo liwatan cah wedok-wedok nek do nguyah. Penake manggon ndi? Bocah iki piye? Ono apa? Jebule ya. Gini ya. Cah wedok nek nguyah iku abane dhewe-dhewe. Alah. Ora ana wedok nguyah ya wis ngene iku nek beda-beda nyapa. Percaya aku. Ora ana ya padha wae iku ah. Ana sing cilik. Sing cilik. Iki sapa iki? Mbah Urip. Sangkoke ngaleh. Rep urip. Mbah. Nah, ripe kemangan loro, iki nggurine mbahe tak kei loro. Mbah urip. Ora ngono sangkokmu sing putih teles ya. Diganti sangkok ireng malah gegeden. Ya Allah Gusti lah Mbah urip. Barike. Kowe kok ngandakno? Wong wedok nek nguyahe nek beda-beda iki lha apa? Ora percaya. Alah ya padha wae ah. Aku malah kaget mas aku ana wong lembur bangunan malah tangi jenggirat. Kok sing lembur bangunan lha apa? Cah cilik nguyah lah. Sing perawan iku. Iya sing cah ledek cilik dhuwur mang lho, rupane rada ayu. Malah tak darani wong apa agek anu bangun omah. Lah dek ngono. Aku tak tilang-tiling uga ana wong bangun omah kok abene kaya ana wong ngethok keramik aku ngono. Omonganmu kok ana ngono keramik ku. Oh abene Seng ngono. Wong pipis arek diarani ngethok keramik. Aku kaget. Iki sing lembur sapa ya ini udan-udan ngono. Bare iku nek sing perawan. Sing perawan. Heeh. Walah. Ana neh lajak sing rada gudi. Gedhi ndek bojo menawa. Abene piye? Dhewe neh. Abene piye nek dhewe iku? Ngono kok mlaku iput-iput. Ora ora nek saronge rada suwek pas bokong. Tak ngene. Sarongem suwek, Nduk. Ngono. Alah kadung Pak ngamal jarine ngono. Semuane ngono kok ngamal aku. Kowe ngono? Lah bareng terus baru ngokno. Dhewe neh. Piye abane? Menawa ndak sekolah. Lah nek sekolah iku nganggo bahasa Inggris. Lah nek ngono. Sithik mangkelno wong. Piye? Yes. Aku no aku yo no. Yes terus kowe krungu? No ngono. Ono neh sing gawedhi wong. Sing gawedhi? Lemu. Suwarane ditenteng. Wingkuk. Mengguri raroh nek aku turu ning pojokan. Agak ameh ndoprok. Pak Sendor. Alah wis kadung enduk ndang ning kono lah aku ngono. Ngamal. Oleh nguyuh bantere ra umum. Piye? Biok. Ya wong aku wis iku mang pipis. Gak nguyah. Ora. Lah apa? Wong buak asa-asan.
Lah tak kira pipis kowe senengam kok mak biak nganggur iku get-gete wong. Aneh-aneh iku. Mas nek ngene ra apa-apa. Gini. Nggih ingi malah ana sing nemeneh ana sing aneh. Nek kowe kaya ngetok keramik kaya bahasa Inggris mak biak nganggur, nggonku iki wonge rada tuwa. Wong tuwa wis ngono kae ya. Jarian tanpa transparan ngene. Wah, bareng wis pipis entuk pojokan. Ning pojokan omah tak rungokno lho. Abane aneh malahan. Odo aneh. Abene ngene. Tang. Lho pipis kok abene ngono ku lha apa le nyiku-nyi aku. Dadi kaya kenal pot ngono. Kayak kenal pot untum. Ngene iku wis ape bar karek loro nek ngene abene. Tawang. Lah bareng tak tiliki. Jebule nguyohe ketokan talang jebule. Lah ya abene tang. Lho karek loro dinger tawang. Iku ngetoki uyon talang, ketokan talang. Corong apa mipisi wawor apik malah. Lah piye? Ono. Seneng aku. Ngene. Mulane nek manggon iki manggon sing pernah. Yo karepkuan dhewe-dhewe wong-wong wedok-wedok dawur bojone aku dak nyeleneh turu ning dipan kono ning krosinan. Linggih turu ning kono wah wong apa piyayi kene takoni wong grapyak-grapyak. Grapyak no. Aku ngantek pegel nyauri. Lah nek nyauri lha apa? Angger takon Mas Endur, nggih Mas Endur. Akeh pas ning omahe Kang Jono kono. Heeh. Aku ning omahe Kang Jono kono wis grapyake ra umum. Lho wong kene jelas grapyak meneh bojone Kang Jono mau malah. Sing mangkel wong malah cah cilik-cilik. Lah apa? Aku turu ning kono kan rada kebocoran. Ngaleh ning dhuwur circle. Circle tak gelari kardus. Dadi glimeng mang kowe. Lho pas aku bulung abe disrekel malahan. Jebul kowe mau. Tak gelari kardus lah. Aku kan turu sirahku tak kentul-kentulno. Angger cah liwat tes. Sapa le cahku ngono gek enek. Liwat neh. Tes. Ndasku dikeplaki cah cilik-cilik. Pelak ngono. Bareng sing guri dhewe, aku rak mengkurep. Sapa iki sing ngeplak aku? Meh ngeplak tak tekel. Hayu kowe. Mas aku mang semongko, Pak. Heeh. Ndas kowe ndarani semongko. Mulane ana dikeki panggonan kepenak, manggonan seneng ngawur ledek-ledek. Lho, ana nggon kepenak turu ning srekelan. Ora sing ambune gosong iki apa lah, Sang? Endi lah? Laron iki. Mosok laron ngene. Ketoke ngono, ketoke. Ketok kok rambut kebakar iki. Aku ganti rambut aman aku. Tenan sumpah tenan. Gak. Gak nek iki. Iki ndak lulang kebo piye iki? Lulang kebo apane? Apa? Ngaku dhewe ngentut. Seneng neko. Aje matur sembah nuwun dumateng panjenenganipun Mbah Urip. Mbah Urip nggih, Mbah Urip. Sing Mbah Urip kan wis cetha. Bojone Mbah Urip namine sinten, Bu? Mbah Gesang. Sapa jenenge? Gesang. Gesang lah Mbah Urip. Sing bojone namine sinten? Dungu kowe. Dungu. Sapa? Warsidi. Bojone Mbah Urip kare Warsidi. Enggak sapa? Saiki piye? Namine sinten? Ngono, Pak? Masa lah? Iya. Sapa jenenge? Mbah Sukemi. Nggih. Nggih. Sukemi. Nggih. Nggih kaya kajatan ae lah. Nggih Sukemi. Mbah Kemi. Aku tak niki wis ora jengene. Kawit nggih awan Mbah Urip wis cetha. Bojone jenenge Sukemi. Mbok Sukemi sing endi jek aku tak takon. Ya ana yahene isini-isini wong gelem mangan segane. Nah iya gelem ngombe banyune. Nawon ndak sing gawa susur ndek awan iku piye? Tutu. Susur. Ora iku. Gak. Mbak Sukemi jek aku dono jek. Mbak Sukemi gak ra? Sini wong ngadeg Mimi. Lho. Ana apa re? Sukemi. Bojone Mbah Urip. Endi wonge? Ndelik. Lah ndelik. Ngitung dhuwit. Omonganmu iku lho. Endi wonge? Kaling-kalingan tembok. Piyayine ning jero. Ya Allah. Iku lho Mbah Kemi sing nganggo jilbab. Jiblab. Nganggo jilbab. Jiblab. Jilbab. Jiblab.
Jilbab. bab Jilbab. ciblat. Alah, Aduh. gombal. Ciblat. Ngomong jilbab ora iso. Angel-angel wong jilbab iku ya. Lah iku apa iku mang? Lah iku ya mata. Lali. Kok senengane Nganggo jilbab, ngagem jilbab biru. Mimi Sukemi. Iya awalnya. Jilbab biru. Mbak Sukemi rupane ayu. Mbak lho. Mbak apa? Wong iso seneng ama. Nggih, Mbak Sukemi dalah Mbah Urip matur suwun. Niki kajaten apa, Pak? Syukuran. Syukuran sunatan apa pernikahan? Alah, ulang tahun mak lampir saiki. Sik, tak urus. Sura-sura. Kowe kok ngarani ulang tahun mak lampir maksudnya piye? Agar ulang sura ndara ulang tahun mak lampir. Lah dek ngono. Adek gak ngono malam siji sura. Saiki mbok malam piro? Wah kira umum. Udan-udan gegere iso ngono lho, Dede. Wong kok nggih acara syukuran nggih mugi-mugi mawon nggih hajatipun sampun terlaksana tegese sampun dilampahi. Wis dilakoni dina iki. Mugi-mugi tansah pinaringan rahayu widodana ing sambikala ado bilahine cepak rezekine napa ingkang kowe nek ndongakno wong Mbah Urip dhewe wis jagone. Lho nek perkara donga ra ketang piye dongane dhewe-dhewe nek Mbah Urip kan ilmu Jawa. Kene ilmune nganggo mambu Islam Mas. Nang Mbah Urip tak akoni jos. Jos piye? Aku ndek nganane rak seneng karo cah wedok. Terus dinyek karo cah SMA. Kowe kandha Mbah Urip. SMA kono lho. SMA pojokan SMA Kembang. Terus aku kandha Mbah Urip. Terus Mbah putum iki dinyek karo cah wedok. Aja wedi le. Putune Mbah Urip kok wedi ngono lho. Kowe dengono. Oh, mlete ora. Wah, gayamu. Terus ana unen-unene. Piye? Apa, Mbah? Tak kerek tak dono. Maksude ora kenek tak dono. Lho, maksud piye lah? Tak kerek tak dono. Ora kenek tak dukono. Mbah Urip emoh diceluk dukun. Ngono. Emoh. Barang ngono aku mara rono. Dikeki kembang. Wah, dikeki kembang. Kanggo apa iku? Alah, nggo ngrayat. Lho, kok iso ngrayat piye ta? Kembang dienggo jampi-jampi iku lho. Kembang apa iku? Kembang api. Wong kanggo jampi-jampi cewek kok kembang api. Umume kembang ndara kembang kantil. Ben supaya cewek kantil ngono. Barang ngono aku dikandani. Kowe dikandani piye? Dor, iki engko sebar ning ngarep omah karo ning prapatan. Tenan. Buar tak ngono sebar ning ngarep lawang. Endi sing diliwati bakal katut. Lah. Wah, tak enteni ning ojek-ojekan. Langsung mbok buktekno. Mati kowe aku ngono. Ndelalah, Don. Piye? Sing liwat sik ora bocah wedok iku mang. Lah apa? Malah asune. Asu liwat ngelangkai kembang iku mau. Plemcing terus asune juguk terus goleki aku. Oh, dor. Aku ora ana asu juguk kok dor-dor ora ana. Asu juguk yang ngene iki. Emang kene sapa sing ngutul? Kok malah aku mbok sing mbok arani asune. Terayo iya. Wong ora. Mas ora apa-apa wong jenenge wong rejeki jodoh pati jarene ana sing ngatur. Njaluk donga aja donga sing ngene iku. Kaya njaluk donga apa munggah. Donga wong urip ning alam donya sing penting njaluke keselamatan. Nggih napa mboten, Bu? Njaluke donga keselamatan. Kene wisane muni nggih tok. Lah nek ngono. Mboten apa mboten nggih ngono. Wong iso dongane keselamatan kepengin ngerti. Ya donga keselamatan itu. Raketang piyambak dagelan nek iso kudune duweni donga sing kaya ngene iku. Dongane piye keselamatan? Ben supaya mlakune iki ning ndi wae tan diparingi slamet. Nganggo donga keselamatan sing unine ngene kae. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alah. Aduh untum kono. Lah mbok keplake aduh. Ya dijawab. Allah. Ngono lho. Ana wong ngaji wis ora dipratekno belas. Aku ya lagi tumo iki ngaji nek ngececeng ngene ndak tumo. Ngaji ndara sendepoh piye? Mbok kon sendepoh-epoh apa? Gelem umbah-umbahno aku kowe. Prei. Mulane kowe sak ngaji ngono kok. Nek ana wong ngaji ku dijawab Allah. Ngono lho.
saiki. Enggak, ya aku sik aku tak ngomong ngono, aku tak ngaji sik. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allah. Ngono lho. Allah. Ora usah nganggo ngono lho. Maksudku jawab Allah tak, ora usah nganggo ngono lho. Malah Allah ngono lho. Dirungokno ngono go. Ndokmu urung netes piye? Lah nek ngono, biasane pitik nek angker meladungi terus nek. aku mbangke pitik. Lah ke pitik apa gak? Ya ora no. Ora ngono lho. Ngono dijawab Allah tak dieling-eling ngono go. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allah tak Alah ya bener nak kowe yol tuyul kowe iku. Ora tata kok Allah tok. Maksude ora kok Allah tok ngene ora. Jawab sing apik Allah. Mudeng. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Salah nih. Lah kowe goblok kok. Lah nek pinter aku ndak dadi presiden. Indonesia mbok kayak presiden kowe. Presiden sak omah dhewe kok. Ngomong-ngomong. Oleh marahi Kang piye? Allah. Lah aku nerokno. Allah. Gak oleh. Gak oleh. Entar ae gak iso mingkem rapet wong untuku rada maju kok. Bismillahirrahmanirrahim. Gila apa? Kowe iki lha apa kowe iki? Gendeli kowe. Lah kok digondeli lah apa? Yang ini nak mencolot-rono gak jebrolno iku piye? Kok bento iku. Ngetutno swara sing dhuwur, Mas. Lah goblok mbok entek-entekno. Lah apa? Lah timbangane ngetokno swara dhuwur ora tutuk-tutuk. Ya lung genti sing ngendhek. Carane piye? Bismillahirrahmanirrahim. Metune apa? Kodhok karo cacing. Angel ngono duren. Wong iso rungokno donga keselamatan. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Dua wane ra umum. Donga keselamatan. Iya. Bawang putih padha nyingkring. Bawang abang padha nyimbang. Selamat slumun selamat. Matur nuwun. Cong, tamangi. Ana apa? Enake bakul blonjo piye? Lah nek ngono. Nek iku ya ora donga keselamatan. Lah donga apa? Dongane bakul blonjo ben laris. Kok iso? Ada ana donga keselamatan. Bawang putih padha nyingkere. Bawang abang ayo ditimbang lombok cempleng kae gula disambel enake. Ana donga keselamatan ana bawang-bawangan. Rapalane donga Jawa jaman biyen yo ngene iku. Donga keselamatan iki kaya aku. Piye? Umpamane ya.
ana dangdut. Ana dangdut. Ben ora tukaran. Ben selamat. Iki didongakno. Dongane piye? Cah tukaran dedet ben ora sida tukaran. Ana dangdut sak pamane. Dangdut. Lagek sak lagu. Lagek sak lagu. Delalah tawuran. Amestu tawuran. Dongane enek. Carane piye? Ben ora sida tawuran. Ngono. Iki lho matah ketok iki. Nek ana dangdut langsung dongakno iki. Ora ngarah do tawuran. Ben gak sida tawuran. Gak sida tawuran. Dongane piye? Ngaudu. Nek tawut sing apik kok ngangundu-undu ngono. Audu. Nesu. Wong kok nesunan, diwarai kok ngono. Nek tak awut sing apik. Ya. Soale iku ditunggoni karo dulur-dulur. Sing cetha. Sing cetha. Meneh-meneh iki disyuting. Disyuting. Iya. Sok kan gambare kan iso disetel terus dirungokne dongane sender. Iya. Nah, Mbah Urip iki senengane iki kono pokoke kono pokoke. Tak buake ning guri. Lha apa? Undu iku lho. Ana wong donga mbok takoki terus. Gak oleh takon. Ora takoni mbok dirungokno, aku tak ndang donga. Ora men donga tiwas semangat takok. Lah ya ben donga kok ya. Men donga ditakoki. Mbok kaya ngono iku ameh maca ta'awud ya aja ditakoki. Ben iso jelas. Donga takoki terus. Lah gombal iku ndongam kapan? Lah ngandani kowe. Donga ben ana dangdut, Dangdut ben gak sida tawuran. gak sida tawuran. Ucapno dongamu. Bismillah. Sing banter ah. Engko ora ndungu wonge. Engko nek tangan bismillah engko ora sida nganu malah do sila. Tangane do dingenekno darani kondangan. Ngono. Nek lun kan dekne gak dungu. Dangdut dedel. Ame tukaran. Des. Langsung Ben gak sida tukaran. ora usah diwacakno tawut langsung ayate dunekno ae. Ayate unekno. Ora gek tantang-tantangan ame tukaran langsung ayate unekno. Piye? Undang no polisi pendang to bubar. Iku donga apa iku? Donga ben ora sida tawuran. Unine emang piye? Undang no polisi pendang to bubar. Delalah polisi teko. Gember. Iki kucing ta apa? Goleki sing ndongakno malahan. Lho, jare sing ngundang kowe. Ameh anu digawa ning kantor polisi. Kowe? Seneng piye kowe? Seneng ame didadekno kentara aku. Lah iki. Iki sing goleki iki tak anggota piye? Ndang polisi. Polisi sapa iku? Iku ndak menawa mikir wedhus imang ya. Kenapa? Wedhus ambung-ambungan ndekne gregeten. Ngono. Ngono. Untune do diketok-ketokno wedhus. Iya piye? Wah repot ngono anjene ya kacau. Goleki jake wah matekno wong cek emang. Ora ngono kok keluar-kelumur nganggur sampe lha apa? Ngono. Gal? Magal. Gal? Ya Allah Gusti lah. Tak golekane. Oh, bento. Wong iku mbok sing ora goleki wong ora godak, wong parake rono digoleki rono. Ketemu rong. Kowe digoleki gendon nek. Neng ndi? Iku ning Solongan. Alah Ndur kok gak enek ngene, nang sor kekep tak bukai ya ora ono kok Ndur. Bento iku lho ana letang wedhus eker-eker, Cung. Iya gak ono kabeh, gak ono belas kok Ndur. Wong ning ndi parake lho. Lho lah. Lho kok wis tok kene kowe. Iku ya bento. Kenapa? Ana goleki wong kok ning kekep kaya pitik kejel-kejel ae. Ana lho goleki. Wong kok iso sing kon goleki sapa? Lah lho, Londoni gaene purik napa? Ada purik lah apa? Wong kandhanane ngene London. Wong iku wis ben lah kaya mikir ndok mikir apa. Mokel dia kluyang-kluyur rek. Asline aku mudeng, Don. Kenapa? Wonge goleki dalan. Dalane secara. Lho, iki ndi? Aku ning kene. Lho kok ngaleh ngomong-ngomong. Wong kok iso sing ngaleh kono kok. Iya. Gol. Apa?
dalane dhuwure ra umum. Ngono. Aku ndak mang. Turu ngipi krungu wong kethok keramik gol. Seng. Pas aku sing cilik pipis e gol. Aku ora ana wong lembur bangunan. Tak seng. Lah aku gedandapan ngantek nabrak lawang. Iki sing lembur sapa lah aku ngono. Wis matur sembah nuwun kalih panjenenganipun Bapak Urip. Mbah Urip. Uga pepunden sesepuh ingkang wonten Dudak Awu. Ah nggih. Matur nuwun sedayanipun. Nggih. Aku tak sikak ae ya Le ya. Iki engko bocah-bocahku ijeh ngusungi sakmene. Ya nyuwun izin kalau Mbah Urip. Heeh. Nek ketoprak iki engko mboten rampunge mboten kados biasane. Heeh. Biasane Jam nggih 4, setengah sekawan. Pokoke sakdereng adzan subuh niki ketoprak mungkin dirampungi jam 09.00 esuk. Wah kacau iki. Takoki dulur-dulur Esuk nggone iki ora. jeneng Margareja ya lho Tapi malah jam 09.00 iki terus teko Margareja jam pira? gak apa-apa jajalan takoni dulur-dulur takoni gelem nunggoni apa ora. Iki umpama dibari jam 09.00 esuk tenan do gelem nunggoni. Purun. Dosa. Ada dosa. Gak subuhan piye. Sesuk mimbali teng Margorejo ngawen. Matur suwun sedayanipun khususan panjenenganipun Bapak Urip. Bapak nanggone Dudak Awu. Dudak Awu. Nyanyi ya. Nyanyi. Ke kanca-kanca sakake gugahana. Iki anggota saking putih niki. Saking mriki mawon. Nggih, saking Dakwu mawon niki nggih. Dak Awu. Sing pamendutane menawi wonten pamendutan. Bose Jogja ada ini. Bos Jogja. Mbah Urip pundi? Sing nyanyi, Mang. Jogjane pundi? Makasih Bos ya. Ndi? Aku ndek men ning Jogja. Kowe piye? Ning Sarmanuk iku lho Sarkem. Apa iku? Ning Sarkem. Bayame. Oke ya, kita kasih aja permintaannya panjenengan ada apa Mas? Aku ning Ngasem iku 3 tahun 4 tahun ning Ngasem. Maksud apa? Iku golek manuk. Santai. Aku santai, Gol. Apa? Ning kene ora susah kok aku nek ngantuk apa nginep aku, Gol. Meneng ae. Kenapa? Aja banter-banter lho ngene gegete kok iso kelar turu iki lho. Kandanane kok angel. Ayo Mas. mbok dikasih lagu. Wonge kaget melek wonge. Yang terakhir nanti kita kasih tombol hati penyemunanipun Mbah Urip. Mbah Urip. Oke ya. Yuk, untuk yang kali ini dikasih dangdut atau campur sari untuk ibu-ibu. Mbak, sapa? Dangdut atau campur sari? Campur sari lagunya nopo? Wedhus. Angger wedhus nganggur. Tre apale ya wedhus bloko. Wedhus pamendutane dulur benteng mau. Campur Campur sari. sarine napa? Campur sari Sing anyar apa sing lawas? Anyar. Urung digawe. Sing lawas. Wis ramoh wis drubung rayah. Iki sido nyanyi apa ora? Gak nyanyi lah. Iya, yang campur sari, saya Mas. persembahkan untuk panjenengan semuanya dengan ikhlas hati. Aku persembahkan kaki panjenengan sami. Yuk, dengan satu buah lagunya ikhlas. Campur sari dulu. Campur sari koleksi terlama dari Bung Haji Dedi Kempot. Duh. Wah, anggur jeplak nganggur, tahu ngerti apa ora? Dedi Kempot ora ngerti ndek ibar dikompok dadi atos. Iku kempot iku. Lagune ikhlas. Ikhlas. Oke ya. Iya. Dari yakinku teguh. Apa iku? Iki apa? Ikhlas ngono. Ora tau sekolah ta iki. Lagu ikhlas Lagu ikhlas karya dari Bang Didi Kempot iku ora ngono iku. Iya. Na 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 Nane nano. nane nane Nene no no enono. nunu enono andalan. Lah, ana lagu kok nano-nano koyo Oke, permen. yuk siar aku ya. Ikhlas. Heeh. Oke, para hadirin semuanya. Laron langsung dongkrap ke lagunya. Meruduk. Selamat malam. Selamat berjumpa kembali dengan trio lawak SGM. Apakah arti SGM? Ayo.
SGM apakah artinya? Sendor Gedon Mogol. Oh, iso wae. Aku, Mbak. Asline SGM. Susu Gedi Montok. Kowe batakok pas ana wong ngemiki ya. Yo tak unekno. Mie langsung ditutup. Langsung disingkat. Mbok penggak. Bangeten sing ngemik kok. Ora gelem tawa. Ayo. Mii. Sebuah lagu koleksi dari Bung Dedi Kempot. Oke. Sebuah lagu yang berjudul apa, Mang? Ayo ucapno. Wis. Ayo judulnya lagunya apa? Apa? Ucapno. Ikhlas hari Ikhlas. Selamat Mendungokkan. Duh, selamat mendengarkan. Duh. Selamat mendengarkan. Oke, hadirin semua yang berbahagia untuk malam ini senantiasa kami dapat hadir di hadapan Anda. Kul ayo dong ngalih kul. Kenapa? Suaram koyo anakan gendruwo cemplong genok. Kudinya. Wong jajal rungokno. Ayo. Jajal suarane biar rumah. Ikhlas. Sebuah lagu. Oke, mosok ngene kaya anak gendruwo tanda. Dol piye kowe? Duh ya, kok ngono? Rungokno aja. Tenan piye? Sendar. Dar. Swaduk nang ora lara sikilku. Yuk, satu lagunya ikhlas untuk panjenengan dan terima kasih atas kerjasama bareng bersama RHS Production dan juga Badrus Audio bersama New SW Sucrot Pagoda. Untuk Anda satu lagunya ikhlas. Selamat mendengarkan. Yuk. Say. Trimo mundur timbang loro ati ata oh ya Allah wong kono wis lali pancen wis nasib kuwi nandur becik aduh kule kok dilarani trimo ngalah aku wis ra betah tak tangis sono malah mung gawe susah karepe wis ngajak pisah karo aku wis ra karep omah Wahyu Manggolo. nangis aku isin senajan lara ing batin aku lilo bisa ganti lahir batin ayo sakno Kasihan deh. hatresno sing rembuyo saiki wis dadi gareng aku lilo bisa ganti lahir batin trimo ngalah aku wis ra betah tak tangis sono malah mung gawe susah karepe wis ngajak pisah karo aku wis ra karep
Nangis aku isin senajan lara ing batin aku lilo bisa ganti layar batin tresno sing rembuyung saiki wis dadi gareng aku lilo bisa ganti layar batin trimo ngalah aku wis ra betah tak tangis sono malah mung gawe susah karepe wis ngajak pisah karo aku wis ra garap omah-omah ikhlas ini menawa dulur-dulur sing ngarepnya apa ngersake lagu pokoknya aja nyuwun karo Mbah Urip nyuwun karo aku Mbah Urip mintanya Tombo Hati. Yo nek ra kalau mau minta lagu. Mungkin ada permintaan dari Bos Jogja. Ya, lagunya tanggane Mas Didik Nini Tawok. Karo Mbah Yati Pesek. Endi ku? Jogjane pundi, Bu? Prambanan. Walah, yo tanggane Loro Mendut. Apal lah kowe. Apal wong aku tukang golek rosok tekan kono kok ora apal kuwi. Aku nek luru rosok yo tekan kono. Aji matur sembah nuwun menawi badhe ngersake utawi nyembangaken suwantenipun kalau sumanggaaken pripun Bos? Ya ada enak Dedi Kempotan. Iya, heeh. TKW sapa celemong sithik kok pinuk kita iki ya. TKW lagunya TKW betul? Iya. TKW setuju? Setuju. Oke. TKW lagune sing piye? TKW panakno primbeng kuwi. Kenapa? TKW kok ngono. TKW piye? TKW ngono. Aduh. Terayo ngono. Oke, kita kasih ada satu buah lagu TKW. Ya, mainkan bro. Sing nyanyi sapa? Jajalan nek ketek meteng TKW. Oke. Yuk, untuk kali ini TKW akan dibawakan oleh saudara saya yang sengaja dihadirkan dari daerah Jogja juga. Oke, siapakah dia? Inilah dia dari Segoro Kidul bersama Tuyul. Nggih, kula putune Nyai Loro Kidul, Bu. Wis ono ae. TKW. Oke. Pisanane piye, Don? TKW. Alaku. Iya mudeng-mudeng anak mbok warai. Gaya mulai tema. Eling ora? Enggak. Nggih. Iya wis rarah. Ayo apa-apa kowe. TKW rek. Yuk TKW. Yuk. Katokku. Kok katokku? Betul. Rahasia kok bodohana. Emang jadilik ning guri kono. Ku coba tuh mendekati senyum simpulnya tak menaruh benci berbasa-basi ku mengenalkan dirinya dia TKW cantik cerita Mbah Emi, aduh. Senyum terus.
Tenaga kerja wanita jauh di mancanegara. Asal punya keterampilan oke saja. Tenaga kerja wanita jauh di mancanegara. Melastrikan di tumpuan keluarga. Apabila kau pulang di kampung halaman, kecantikanmu akan selalu dikenang. Ku coba untuk mendekati, senyum simpulnya tak menaruh benci. Berbasa-basi ku mengenalkan dirinya. Dia TKW cantik jelita. Sana beda bahasa, juga berbeda budaya. Lindungilah dirimu, iman dan takwa. Jagalah martabat bangsa, jujur syarat yang utama. Ingatlah engkau pahlawan devisa. Apabila kau pulang di kampung halaman, kecantikanmu akan selalu dikenang. Ku coba untuk mendekati, senyum simpulnya tak menaruh benci. Berbasa-basi ku mengenalkan dirinya. Dia TKW cantik jelita. Dia TKW cantik jelita. Dua buah lagu Campur Sari Ikhlas Dangdut Dangdute TKW. Nah, untuk yang terakhir Jawa dikasih Jawa Tombo Ati. Pungkutane Mbah Urip. Nek urung dikei rokok aja dikei. Duh, maksudnya piye? Endi? Rokok apa? Sukun. Oh, Endi? lho. Iya. Kagem Mbah Urip. Iya, kersane tinggi setel-setelan benjang. Stel-stelan Diaturi Tombo Ati. Tombo Ati. Petan. Alah malah jaluk Iki sido Tombo Ati apa gara-gara petan? Gara-gara petan. Ya wis kita kasih yang GGP. Maksudnya GGP Gundul-gundul pacul. gara-gara petan gundul-gundul pacul. Kagem Mbah Putri, Mbah Kemi. Ya gen awet nom guyu terus saya rada Mbah. Kanggo dulur-dulur. Gara-gara petan. Para kaum hawa khususnya para kaum ibu. Iya, gara-gara petan. Petan yo petan ning aja rasan-rasan mengko mundak gawe gelane liyan. Nah, itu yang utama. Maka dari itu Jane petan niku apik tegese lho. maksudnya Petan goleki apa? goleke Tumo. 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 Sing tumo. Tumo ya tumo. Yuk
kita kasih goro petan untuk Anda. Yuk bersama Wahyu Manggolo untuk panjenengan. Yuk. Aji. Iki kagem Mbah Putri ganti setel terus. Iki lho oleh njaluk gara-gara petangan. Yuk. Urip iku sing prasaja aja meri karo bandane wong liya. Raja Brana sandang pangan ora teka yen namung disawang nanging obyek sing ra krasa yen uripku diatur karo rasa rasa iri rasa dengki ra ngelingi wong lanang kerjane apa ra ngelingi wong lanang kayane pira ayo padha nonton Wahyu Manggolo tanggapane syukuran ingkang putra koro-koro golek tumo suwe-suwe malah ngrasani tangga gunane apa pungkasane mengko wirang bareng ambuka watine wong lanang ayo aja seneng golek tumo suwe-suwe malah ngrasani tangga titis niksa klenak-kleni iku mesti bubar petan dadi perang Bratayuda rumah tangga berantakan gara-gara petan anak telu ora katokan gara-gara petan bojo lunga ning Taiwan gara-gara petan maratuwa njaluk sedan iku mertua sing edan dikoproyo iya aha retare seka iku sing prasaja aja meri karo bandane wong liya Raja Brana sandang pangan ora teka yen among disawang nanging obyek sing ra krasa yen uripku diatur karo rasa rasa iri rasa dengki ora ngelingi wong lanang kerjane apa ora ngelingi wong lanang kayane pira ayo padha nonton Wahyu Manggolo
padha seneng nangga apa maneh pepetan golek tuwa desti so mengko pungkasane wirang bareng mbuka watine wong lanang kara-kara golek tumo suwe-suwe malah ngrasani tangga gunane apa glenak-gleni iku mesti bubar petan dadi perang Bratayuda rumah tangga berantakan gara-gara petan anak telu ora katokan gara-gara petan bojo lunga ning Kalimantan gara-gara petan mara tuwa njaluk sedan iku mertua sing edan. 3 buah lagu diaturi mugia karenan penggalih Mas Gendon Mas Ndor nggih. Matur nuwun Mbah Urip ngapura nyuwun menawi wonten kekurangan kesalahan saking kula pribadi dalah kanca-kanca Wahyu Manggala. Nyuwun pangestu pinaringan keselamatan bali tumeka pati mangke. Amin. Yuk ngetep lakon monggo.